Bismillahirrahmanirrahim. Wa firqatun utawi sak pantan. Iku golaba nglendih. Iku golaba nglendih alaiha ing atase firqah. Alaiha ing atase firqah apa aljahlu bodho. Apa aljahlu bodho? Almurakabu kang kesusun. Almurakabu kang kesusun. Wa ba'udalan adoh. Anha sangking firqoh. Opo tarikul khairi dalan bagus. Wantana kabalan nyimpang sangking hak sopo firqoh. Lata brohu ora lebar-lebar sopo firqoh. Iku jidalan ing dalem poro padu. Walata iya lan ora faham sopo firqoh. Makolan ing piro-piro makolah. Walatuh sinulan ora pinter sopo firqoh. Jawaban ing jawab. Walasualan lan ora pitakon. Laisa ora ono ikulah hak kedue firqoh. Apa dakbun kebiasaan illa aklal harami angin mangan haram wal khawdu lan manjing gunem fi aradil anami ing dalem pira-pira sifate pira-pira makhluk ing dalem pira-pira sifate pira-pira makhluk wa ghum sunnasi lan ngino menungso naharon ing dalem rino wa bilaili ing dalem wengi niamun pira-pira kang turu fadhi mongka utawi kiki firqah ikulatasluhu ora patut li khitabin maring den khitopi wala ta'ahulan ora patut sapa firqah idza ghabat ing dalem nalikane lunga sapa firqah li antu'aba maring yento den cacat sapa firqah kadang enggak perlu diapa-apakan itu sudah menjadi sikap tersendiri. Fassalamu mongko utawi selamat. Ay liman ittaba'al huda. Wa firqatun utawi safirqah sak pantan iku ataha paring ing firqah sapa Allahu Gusti Allah hidayahi firqah wa alhamahalan paring ilham ing firqah lan paling ilham sapa Allah ing firqah takwaha ing takwani firqah wa zakkaha lan bersiaken ing firqah sapa maulaha bendoroni firqah faroat mongko ningali sapa firqah mahasinahu ing pira-pira bagusi hadzal kitab wasanaha lan luhure firqah
lan luhure firqah, lan luhure firqah. Wa fawaidihi lan pira-pira faedahe hadzal kitab, lan pira-pira faedahe hadzal kitab. Allati rupani fawaid la tatanaha kang ora katok apa allati. Kang ora katok apa allati. Kang ora katok apa allati. Fa tarofat mongko ngakoni sapa firqah. Mongko ngakoni sapa firqah bisyukriha kelawan syukure allati ta firqah kelawan nyukuri allati. Kelawan nyukuri allati wa sana halan ngalem allati. Lan ngalem allati. Wa tarofat lan nyeduk sapa firqah. Lan nyeduk sapa firqah min bahriha saking segorone alati, saking segorone alati. Walam yalwiha lan orang ngengokaken ing firqah, orang ngengokaken ing firqah apa adlu adilin nacate wong kang nacat, nacate wong kang nacat. Wala sanaha lan ora ngengokake apa ngaleme lan orang ngengokake apa ngalem firqah. Wala sanaha lan orang ngengokake apa ngalem firqah, ngalem firqah. Warta syafat lan nyesep sapa firqah, lan nyesep sapa firqah min kuusi humayaha saking pira-pira gelas banyu panasi alati, saking pira-pira gelas banyu panasi alati. Wanta syakot lan ngambu sapa firqah, lan ngambu sapa firqah min syadza arfi royaha saking andue ambuwangine alati, saking andue ambuwangine alati, saking andue ambuwangine alati. Wadhi utawi kiki firqah, wadhi utawi kiki firqah iku taifatun pantan, iku taifatun pantan. Latakadu kang ora pak, kang ora parek-parek sapa sira. Latakadu ora parek-parek sapa sira. Latakadu ora parek-parek sapa sira iku taroha ningali sira ing firqah, ningali sira ing firqah utawa taifa. Wala nasma'u lan ora ngrungu ingsun, lan ora ngrungu ingsun bi khabariha kelawan khabari firqah, kelawan khabari firqah fauqal ardi ing dalem dhuure bumi. Wa taroha lan lebune ardi, lan lebune ardi. Fahayyaha mongko paring kehormatan ing firqah. Fatahyaha mongko paring kehormatan ing firqah sapa Allah Gusti Allah, sapa Allah Gusti Allah. Wa bayyaha lan ngluhuraken sapa Allah ing firqah, lan ngluhuraken sapa Allah ing firqah. Wa amtara lan nurunaken sapa Allah, lan nurunaken sapa Allah alaina ing atasi kita, alaina ing atasi kita saha iba fadlihi ing pira-pira mendunge kenugrahani Allah, ing pira-pira mendunge kenugrahani Allah, ing pira-pira mendunge kenugrahani Allah. Wa iya halan ing firqah, wa iya